Ladalah katingal bingah penggali batuko Gusti kula inggeng sinuwun sinuwun Prabu Dewa Srani teko katingal mesam mesem pasuryanipun Pati wonten dawuh dina samengko bakal kelakon penjangkaku nggon kundherake sowaning Kanjeng Ibu sowan ngersani yo Kanjeng Rama Pukulan Jatimurti matur wigatining apa to sababe dene aku ketayan munggah ning kayiwangan Kanjeng Ibu matur marang kesaning Kanjeng Rama yen taku pengin garwa swijining widodari waduh kula nderek mangayu bagya sekethi jumurung dene jengandika Gusti kula ingkang sinuwun badhe mengku garwa ngasta bawat peperintahan yo pancen mengkono nuwun sewu lajeng sinten ing menawa dados woting penggali paduka lumayan bumi kroping langit orang ana wong wadon ing keduga ngrubuhake bebeteng jiwa kalindranku kejaba mung widodari saka ing kayiwangan swarga tahono atmajaning kukulan Bathara Brama ya kuwi kakang Mbok Ayu Dresanala mayu piye nuwun sewu diwaji Dewi Dresanala menika rak rampun sampun wenengku dening Raden Janaka menika sampun kondang kalukeng rat teko paduka badhe garwa kelawan Dewi Dresanala menika kados pundi ora sah kakean gunem tanpa guna sing jeneng tresna kuwi uruping jiwa ingkang luhur tresna ora bisa diluputake merga kuwi paringane sing maha jagat utawa sing maha suci iya gandeng tresnaku kuwi tumiba marang kakang Mbok Ayu Dresanala dipalangana bakal mlumpat diranteo aku bakal medhot upama kakang Janaka ora menehake kawon aku kang wujuding kakang Mbok Dresanala mesti bakal nampa pidana saka Iwang Pikulan Jatimurti merga Kanjeng Rama wis nyarujuk iya apa kang dadi lekasing Dewa Srani oh la dalah iya menawi tetelo mekaten kula namung jumurung dederek kersa paduka Kanjeng Sinuwun lajeng keparang paduka peranganing para dewa ana ingkang sarujuk lan ana ingkang ora iya mula kowe jajaga ning tempat kepanasan yen ana dewa ingkang bakal mudhun ning jagat aja nganti wenehi dalan nanging balikno marang kayiwangan merga jawata ingkang bakal mudhun ning jagat mau mung bakal bebecer marang asmaning Iwang Jatimurti kejaba saka kuwi mung bakal ngabarake marang apa sing tak tindakake mula aja nganti kawanguran dening sapa-sapa dhisik mengko yen wis Dewa Srani kelakon dawuh karo Dresanala bab perkara donya kuwi arep walik watu wis dadi wis dudu kewajibaning Dewa Srani ngaden sinuwun yo eh menawi tetelo mekaten kula kantun derek menapa wadya bala keparang dipun ketapaken sak wadya balanipun ora ketang mung sithik supaya aja nganti ana ingkang mrucut saka sira patih ana dewa ingkang mudhun ana ing jagat kabeh wae ora ngomongake dewa sapa wae sing arep mudhun ing jagat balekno marang kayangan sedika ngestakaken dawuh pangkatipun ing abdi kepatihan bincang menapa ora ketang sambung ngobrol tolok ingkang mangkat to dina iki niki nyuwun pamit sing ati-ati aja kaya bocah cilik pati thank you.
pinututi lamun katututan lamun mangsa prawira tikdaya prawira tikdaya omong orang kono magawe gelari rawang bang kaget aku ae lah iki ra ana pangling ditaku jangkara nadyan wujuding buta la kok teko kowe munggah ning kayuwangan meh ngancik ana ngrepat kepanasan mara gageng aku kok kita kuwi sapa kula abdinipun sinuwun prabu dewa srani pungulun nami kula pun kunjara yaksa kunjara yaksa iki kasigian mekaten kula badhe nyuwun mriksa panjenengan menika sinten adalah malah trembelane kabeh dewa ning kayangan padha priksa kabeh kita padha priksa lah kok dadi kita orang ngerti kan panjenengan ulun cetha yen to kowe suwijining kita ingkang mengeng kawan panembah ora nate nindakake panembah ketitik kita ora tepung karo panjenengan ulun nggih nyuwun pangapunten nyatanipun kula mboten tepang lek no mripatmu gatekno gobokmu iki kami tuan ning kayangan Suralaya pak dewa yang sidik mangudal-udal ulun sang iwang kanika putra ya sang iwang narado sang iwang narado ya kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk pukulun ya ulun tampa agar ya bombong tiasa nora lewat pengestu ulun tanpa nono kula pun dinggo jimat eneng apa lah kok dadi kita kuwi wadya bala wadya balaning dewa srani lah kok teko kita mapan ing lepat kemanasan wonten dawuh timbalaning sinuwun Prabu Dewa Srani dhateng ing abdipun Kunjara Yaksa kula kadhawuhan supados jejaki wonten ing repat kepanasan wigatine kandhikaripun sinuwun Prabu Dewa Srani menawi wonten dewa ingkang badhe mandhap wonten ing jagat sampun ngantos kelampahan mudhun wonten ing jagat kula ingkang kedah mangsulaken ngunduraken dewa menika kala wau kulun kusik ta karena dewa srani iki apa? Lah kok dadi anggar ana diwar mudhun ning jagan mbok balekake ning kayiwangan ngono ta kuwi? Ih, kasinggihan mekaten. Lah iya. Lah terus karepe dewa srani iki apa? Menawi ngantos wonten jawete ing mudhun wonten ing jagat tan murunga mangke badhe ngabaraken dhateng lampaning kayiwangan. Menawi ngantos kawangguran dening para titah tan murunga badhe gagar wigar panjangkanipun Prabu Dewa Srani. Mila sampun ngantos wonten jawata ingkang mandhap wonten ing jana luka. Kalebet paduka pukulun kedah kundur wonten ing kayiwangan. Kosek. Ulun iki wis ditundung dening Sang Hyang Jagat Giri Pratingkah. Ya Sang Hyang Manikmaya wis nundung kelawan jeneng ulun. Lah kok dadi aku takon bali iki piye? Kersa mboten kersa kedah panjenengan kundur. Yen aku gelem. Nuwun pangapunten. Mboten badhe kula ora truda paripeksa. Nengen aku bakal bacot mudhun ana ing kayiwang ana ing jana loka ateges panjenengan kedah mengsah dhateng Kunjara Yaksa menawi panjenengan saged mejahi Kunjara Yaksa lestari bani mudhun wonten ing jagad mela walah kemanen bocah iki wae yen ngono kowe arep mandi karo para jawata mboten ateges wantun nanging menika kula mundi dawuh timbalaning Prabu Dewa Srani. Wah bagus bagus ning ora urus merga kita iki nyemban dawuh timbalaning sesembahmu Dewa Srani entuk estokake ning ora tok petung dawuh mau becik apa lho ming waton tok saguhi lah padha karo kita kuwi dijlomrongake ning jurangeng kasangsaran yen kita wani kan para jawata ateges kita wani marang pangwasaning para dewa kuwi keluputan mapanmu besok bakal ana ning yomani tegese ana ning neraka jahanam utawa ning kawah candra dimuka. Kula mboten ajrih kaliyan neraka jahanam. Kula ora wedi karo kawah candra dimuka. Wose sampeyan bali no mboten. Ora bali menyang kayangan. Wah, ana dewa tak nggo gateng sirahe. Wah, Adara Bayu, Betara Bayu. Mutar kowe, ha. Ah.
Dadi ngopo? Kendang kapraksundang kontal kaprapal. Iya. Wis. Katon Padang dalan iki mudhun ana ing jagat Bathara Bayu. Iya. Kita bali ana ing swarga Maruta. Ulun tak mudhun ana ing jagat. Ora pati-pati Bathara Rada bali ana ing kayangan, nek kayangan durung bali becik. Kayangan durung bali dadi punjer-punjering kautaman lan punjer-punjering panembah. Iya. Tetepno pangesti kita. Aja mangro paningal kita nadyan ana pengojok aja apa wae ya Bathara Bayu. Merko pisan meneh aku tak kandha karo kowe. Ewoning wong ala, papan sing kebak wong angkara murka, yen ana tukulane wong becik, kuwi kok bakal tumular marang kiwa tengen.
satemah bakal iso dadi becik kabeh. Wah, Nrada, bapakku ngestoke dawuh. Sembahku nderek jengkarmu. Ya, ya wis tok kaya rasane dadak kok gagas. Mbah, aku dadi apa ning donya iki urung tak pikir. Perkara urip ning alam padang kuwi nek oke sedulur mesti bakal kepenak nggone nglakoni urip. Yo. Tak srawung ning jana loka, mbah engko dadine. Yo. Ya, aku njaluk pamit Bathara Bayu. Sing ati-ati.
Rem Rem Om Kembang Popong Teratepang Rorayungan Loma Lengkong Tumalong Romambat Wetnyan Kowe semukang mawon Raras Muname pasang Kalimantabe tinebing lodune dumawaing tawang towang Rama Pukulun teka lenggah paduka mboten ketingal jenak tuwin kepenak enggen paduka rawuh wonten ing kayawangan swarga dahono ingkang putra pun dresana ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Rama Pukulun. Ong, Mas Tunomo Sidam sekarang bawono langgeng. Ya ya. Dresana lo ndak tampa. Ora liwat pangestune wong tuwa tampan ana. Kula pun dinggo jimat paripe dayana ning kasantosan. Kula ngaturaken bekti kula kunjuk Rama Pukulun. Ya. Arjuna ndak tampa. Ora liwat pangestune ning ulun tampan ana. Kula pun dinggo jimat paripe dayana ning kasantosan. Rama Pukulun wonten menapa Rama Pukulun dene katingal goreh rungeh penggalih paduka menawi kepareng kawedharing kathah wonten kababarna jagat dewa patara tresnala gone ulun ora paring pangandikan iki sayekti kawoworan bombong ingkang banget ana ing jroning penggalih ulun ing atase ulun kuwi Jawata nanging kawasa ngrabekake anakku wadon lawan si Arjuna sapa to sing ora bombong Janaka kuwi lan nanging jagat lan curing bawana Janaka kuwi pitataning jalma unusaning titah luwih-luwih bareng aku nyumurupi lamun sira kulub Dresanala wis gerbini ngancik pitung candra saka pangrasaku kaselak kepingin momong mantu ngemban putu anggendong kelawan wayahku dhewe ing mapan ana ing kandhutamu mbuh lanang mbuh wadon kang mangkono mesti bakal dadi turasing satriya ingkang pinilih tanding sarta keluwihane Tan Prabeda kaya dene bapakne inggih Pukulun ya mung ngene lelan ana aku tak paring dawuh kelawan mantuku Janaka kulo semangga akan Pukulun Arjuna kulo nten paring adabu Udakara wis pirang sasi munggahe pirang taun nggonmu ninggal kelawan negara Ngamarta ya kasatyan Madukara katrem olah katresnan mengku garwa kelawan atmajaku Dresanala ana ing swarga dahana kene udakawisan pun setunggal warsa langkung Pukulun anggen kula nilar dhateng kasatriyan kuwi negari Ngamarta. Arjuna, kula wonten paring adawuh. Sira kuwi satriyaning praja. Sira kuwi satriyaning praja. Monggo katentremaning negara, ora mung negara. Bebasan katentremaning jagat kuwi ning pundhaking para satriya. Kuwatir penggalih ulun yen to nganti nggonmu ninggal negara Ngamarta sarta ning kasatriyan Madukara mau luwih saka sak warsa. Duh nyono cerak nyono podo mestani yen to nggonmu nilar kelawan jiwaning kasatriyan nggonmu ninggal kelawan kewajibaning kasatriyan mergo
katr mulah katr senang kelawan pajaku Dresanala mulo yogir ora jeneng aku nundung lawan siro kulup Arjuna waktu dino iki ora ketang sedilo tili ono negoro ngamarto lan tili ono kasatian Madukara kejobo soko kuwi akeh garwamu ingkang padha ngantu marang praptamu ning negoro ngamarto lan kasatian Madukara perkara anakku Dresanala sawetara titipno kelawan panjenengan ulun aku ingkang bakal nggulawentah anak wadon sartane bocah ingkang mapan ning kandhutane bojomu si Dresanala mula Arjuna ora jeneng aku nundung kelawan sira baliya tilik ana negaramu tetep ana jiwaning kasatrianmu aja nganti tetel jiwa kasatriyaning Arjuna mung kalah karo katresnan mula kang sangka kuwi dina samengko ulun lilani kita ninggal swarga tahun kene bali marang negara Ngamarta ingkang wigati tilik kelawan kula warga sarta netepi marang jiwaning kasatrianmu Arjuna mulat moro sang Arjuna semunya kang kamanungsan kasreban tingkah ing mungsuh niran bodho kadang ayo toyo wanta gumregel penggaling sang Arjuna nalika semanten nampi dawuh timbalanipun nenggih sang Bathara Brahma bilih kadawan sepados kondur wonten negari Ngamarta ing cipta sampun grahita bilih tinundung saking kayiwangan swarga dahana watak wantuning sang Arjuna tanpa taliwara klebat nilar swarga dahana kaget sang Bathari Dresanala wau ana rembug yang bakal tak kandhakake marang kowe. Rembug ingkang kados pundi? Sing gedhe pangapuramu. Sepira luputing bapakmu agung jaluk ngapura yana cahayu. Iki kabeh merga kula putane bapakmu Bathara Brahma. Ingkang aku wis ora duwe pilihan. Endi dalan sing kudu tak lakoni nalika semana aku ditimbali dening Iwang Jagat Giri Pratingkah. Lamun Iwang Jagat Giri Noto bakal misudo ya kuwi widodari ingkang olah jejogetan utawa widodari langentaya monggo kowe tinuding bakal dadi widodari ingkang olah jejogetan ning kayiwangan monggo syarat sranane kudu ora kena ginarwa dening sapa-sapa lan ora wengkena winengku dening sapa-sapa Dresanala nganti aku kudu atur dura kelawan anakku wadon nggonku nundung karo Janaka iki mau pancen niatku ora takon tilik marang negara nanging pancen kepingin banget aku nindakake dawuh ing Wang Jatimurti supaya aku megatake katresnanmu karo katresnaning Janaka anakku nggih ten kandika nyono-nyono teko mekaten pangandika paduka dados sedaya lelampahan menika punjeripun Kanjeng Eyang Pikulun Jagat Kirinata iya apuranen bapakmu aku ora iso piye-piye aku katarungku marang panguwasaning Jagat Kirinata mula aku kudu paripaksa kudu mentala babakan iki menawi mekaten jengan dikoromo pukulun boten wantun mantur kalian yang pukulun Jagat Kirinata lilanono kula ingin badhe minggah wonten ing kayiwangan Suralaya kula piyambak ingin badhe matur kalian yang Jagat Kiripati Dresanala ojo wong ayu ojo Dresanala Thank you.
Astunomo sidam sekaring bangno langgeng. Iki mbuya pangling kaya wayah kulun Nini Darsono. Sembah kula kunjuk eyang bukulun ya kulun tampa. Ana wigati apa dene jeneng kita ngabiyantara nang ngarsa ulun? Bukulun, gendeng kula dereng mangertos menapa werdinipun ingkang sinebat tembung garwa. Kula nyuwun dawuh garwa menika menapa? Garwa kuwi rong pribadi ngemus dadi sak badan. Loro-lorone duwe ancas gegayuhane urip ingkang wis ditunggalake kuwi sinebut garwa. Uga ana ingkang nyebutake garwa kuwi sigaraning nyawa. Nyawa loro ingkang wis dadi siji lan ora bakal bisa dipisahake dening apa wae. Paduka yang bukulun saged paring dawuh mekaten nanging nyatanipun boten saged netepi dhateng menapa ingkang dados werdinipun tembung garwa. Sababe apa dene jeneng kita matur kaya mengkono? Kenging menapa paduka mentala dawuh kan Kanjeng Rama misahaken katresnan kula kaliyan Pangeran Arjuna? Pukulun kula boten saged pisah kaliyan Pangeran Janaka. Kula boten saged pisah kaliyan memani ing jantung kula. Pukulun kepareng paduka njabel dawuh kaliyan Kanjeng Rama pukulun Bathara Brama. Darsana, sayekti apa kang dadi dawuh ulun sepisan dadi mboya kena wola-wali. Malah kita ngerti yo. Apa ingkang dak kandhake kelawan bapakmu sayekti mau mung goroh. Ingkang wigati lamun kita pisah kelawan Janaka. Kita bakal winengku dening Atmaja ulun. Ya kuwi narindring nusuwa Kambana, ya ing nusuwa Rukmi, Atmaja ulun Dewa Srani Darsanala. Plak kapidara Sang Darsanala. Tari Durga, kula wonten maringi dawuh pukulun. Darsanala ulun maringi dawuh lamun bakal didhawuh kelawan Dewa Srani. Teka malah ora eling. Mangsa bodho. Gandeng Janaka wis mudhun ning jagat, Darsanala wis ora eling Purwadursina. Gawanen wenehna Atmaja kita ya Dewa Srani, ya Atmaja ulun. Batobat ngestakaken dawuh. Ayo nggih Darsanala ora usah dadak semaput barang. Panudya utama Ngambararung. Ngambararung Sangkusuma, Sangkusuma. Gembrang-gembrang yen ngandika. Batobat. Bareng tak bobong saka Suralaya prapta ngrepat kepanasan lah kok malah kowe eling Purwadursina. Aku wis ngerti yen to punjer-punjere nglakon iki mung mergo saka kowe Bathari Durga. Batobat, kowe ora basa karo aku. Aku iki peranganing dewa, aku iki garwane Wang Pikulun Jatimurti. Ora peduli. Gunane apa lak basani? Gunane apa aku tata krama karo kowe? Kowe sewijining raseksi betah buteng aniaya marang sak padha-padha. Memper wujudanmu wis wujud raseksi kowe dadi dewaning panggoda pangrencana. Bathari Durga, kowe menungso sing ora duwe rasa kamanungsan babar pisan. Kowe mentala misahke katresnanku karo Raden Janaka luwih-luwih kowe ora nyawang yen to aku ngandhut jabang bayi. Yen to aku dikon ngladeni karo Dewa Srani terus kepiye kahanane jabang bayi? Apa kira-kira kowe durung tau ngrasake dadi sewijining ibu? Kowe sewijining makhluk ingkang ora pantes urip ana ing alam padang. Kowe sewijining titah ingkang ora pantes nyawang gelaring jagat eseming rembulan. Pantes mung dadi ndiping neraka jahanam iblis.
dari Durga. Derajatmu ya apa? Kowe iki mengen ae Bathara Brama. Selagine Brama wae kalah luhur. Karo Bathara Durga lah kok kowe ngomong-ngomong warahmat ya Bathara Durga. Piye? Kowe njaluk mati cara piye, Dresana lah. Dang kapracun dang den uncalaken dening Pandya Bathari Durga. Ketap-ketaping akasa dawah kalenggak Sang Bathari Dresanala. Eling-eling garbinipun ang jabang bayi. Ingkang yuswa Sapta Candra bengok sura kebarenging Jawata kuwataken jabang bayi jalu pekek warnane. Piye? Rekane arep tak pateni malah ndoboli. Atoba tak uncalke adoh tibamu kowe tiba. Tiba bengok sora nganti jabang bayimu lahir piye piye. Lanang apa batobat obat lanang. Piye piye ana kutile semono. Lanang iki batobat Dresana lho anakmu lahir. Dewasrani, Dewasrani. Iki Dresana lho ora eling mergo anake lahir. Gawanen rukti menon ning negaramu Dewasrani. Wah, kakang mbok, kakang mbok. Obat bagus kaya gerangane. Ning atase isih bayi wae kok corekane rayi wis ketone bali dadi wong bagus. Batobat ngelak bocah iki. Lagi lahir wae durung disesepi karo mbokne wis ditinggal karo mbokne. Cangkeme mecucu-mecucu piye aku ki yo swijining wanita nek karo bayi kaya ngono kuwi terus rasane kaya kepengin nesepi. Nek yo apa kelakon wong nggon aku wis ora metu. Tiwas pengen nyedot mempeng. Ora iso sudo ngelake. Ya tobat ilate kaya wis dom. Batobat aku apa ya mentolo dajal. Kowe kudu tekaning mati, jabang bayi kowe kudu tekaning mati. Merko yen kowe ora tekaning mati kowe mesti bebeda dawuh ping anakku lanang karo ibumu. Sing gedhe pangapuramu ya jabang bayi kowe kudu tekaning mati. Tak sabetke watu gilang sumyor kuandamu. Aja ngatoke dosane Bathari Durga ya, bocah. Jabang bayi batobat tak sabet ke watu ora apa-apa tak cokot ya ora temomo siungku bareng nacul ke bocah iso mengkurep ora batobat malah iso mengkurep ning durung brangkang aja ngawur nek bengok nek ora dong rasa bengok mengkurep saya lagi brangkang cenanangan gerangan bangkang ya wangun
bayi kok urung-urung berangkang. Batobat. Batobat, gue jebol. Lompat senjata utawa tegese ora temomo dening apa wae. Apa digerang rasa mateni karo kowe? Kowe tak cemplungke kawah candra di muka lebur tumpur tuandamu kowe bayi. Yen nonton wong ngaprang kasangsaran narada dedali kedunya kaleweran. Sepinten kalepatan kula nyuwun pangapunten Bu Kulun, Semar kita boya luput nalika ulun jengkar saka kayiwangan ngundaran Dirbawana sumurup lamun kayiwangan Suralaya kobar dening genining angkara tumuli ulun nyasmitake lawan jeneng kita kita tanggaping gati ninggal karang kadempel munggah eneng kayangan. Nggih kita wis weruh lelakon ingkang dumadune ing kayangan. Purwa madya busana pun boten wonten sing karempit nganti boten iso ngampah mubal babaling kanepson upama mempro lan wanguna kula dhewe sing ajeng jangkah teng kayangan ning gandeng pukulun boten nglilani nggih. Kula wontenipun namung manut. Iya Semar nggih. Bayi ingkang tanpa dosa iki kaningaya dening patraping Manikmaya ingkang tansah nyarujuki kelawan nelakone Bathari Durga. Nggih kula ngertos. Nganti nrada wae keplayu saka kayiwangan nggih. Yen to ngak ulun ora disiki nyemplung ana ing kawah, tak kira bocah iki mesti bakal tekaning pati. Nanging gandeng ulun ingkang mlebu jroning kawah. Tawah ingkang kebak geni kaya mangkene wekasan sirep-sirep ora ana rasa panas. Nggih. Mula Semar ulun titip kelawan bocah iki nggih. Rampungna lelakone. Nggih, sendika. Terus kejaba saka kuwi kita ingin dadi seksi dawuh ulun. Nggih, keparengipun. Bocah iki gandeng wiwit lair saka go garbane ibune wis kaningaya sarta nandang prihatin. Mula bocah iki ulun anggep dadi wiji sejati. Tegesipun? Tegese wiji sejati ya mung bocah iki ingkang pinilih lawan panjenengan ulun dadi kelangenan ulun
ingin dia neng bocah iki ing kono lenggah sang asih prana ya panjenengan ulun. Ah nggih matur sembah nuwun. Lah terus lare niki ajeng diparingi tetenger sinten? Semar Seksenono. Gandeng bocah iki diuntalake ana ing jroning kawah, mongko kawah iki papaning geni. Mula Seksenono jagat saisine ulun ingkang bakal paring tetenger, bocah iki ulun paring tetenger Bambang Wisa Geni Semar. Wah, Bambang Wisa Geni kaprah ingin podo mestani besok bakal ada tembung Bambang Wisa Geni. Wah ngopo Semar, betul apa-apa ini wangon tentang Wisa Geni, iya wis Wisa Geni bakal duwe kekuatan ingin terenprap ngungkuli orang sak pepadaning titah. Wisa Geni duwe doyo kekuatan ingin ngungkuli marang sak pepadaning Ruktinen Semar tuduhno wong tuwane yen keporo Wisa Geni kudu iso males ngudi tuwuh loro wiranging kelawan para dewa dipun keparengaken ulun keparengaken. Ah matur nuwun matur nuwun ulun kundur makayangan bocah iki jedinen supaya inggal gedhe sansarta dewasa satemah bisa ngapokake para jawating ing mengeng pakartine sarta minggok dalan ora wujud jawata ingkang utama nanging wujud jawata ingkang angkara murka men padha kelingan kelawan jejere. Ah nggih ngestaken dawuh ulun kundur makayangan Semar. Ah nggih nderekaken bungulun. Ah matur sembah nuwun. Semar koten prayitna semuriris semuriris eka balik titiyoni kondoyoni ong hok trisonya purnomo sasi hok bareng tak dusi banyu gege tak suwunke karo sing gawe urip lah kok wah mencorong tejane lho iki ana watu kok iso omong waduh aku ki wong kok kowe wong to lah kowe ki sapa aku sing momong kowe aku sing didawi momong kowe sing momong aku iya. Terus jenengmu sapa? Wah, pancen bocah pinter tenan. Wis ngerti tembung jeneng bareng. Kowe nek nyebut aku kakek ngono wae. Kakek? Yo. Kakek ngono tok? Heeh. Lah terus aku takon kowe, Kek. Aku kuwi sapa? Ah, kowe kuwi lagi wae tak gedhekke saka wujud bayi, jenengmu Bambang Wisa Geni. Bambang Wisa Geni. Yo Bambang Wisa Geni. Yo Bambang Wisa Geni. Hooh. Iki kok ki wontenan geni kabeh ki apa, Kak? Kene ki jenenge Kawah Candra Dimuka utawa ana sing nyebut neraka. Wah. Neraka? Heeh. Wah, lah mulo aku ki tolah-toleh mrana-mrana akeh swara teng brengok njaluk tulung kok ora ana wujute. Nek tok matke neng wujute, apa iya kek? Iya. Nek tok matke neng wujute. Saiki aku weruh kek. Lah, rak ngomongan to. Kae kok ana wong digantung
ilate melet diketok kae. Andi, ndi? Kae. Ha, iki papan wong nggo nyiksa wong sing tumindak angkara. Kae wong digantung nganggo ilate melet diketok kae wong neng donya sing gaweane ngapusi. Gaweane ngapusi? Iya. Lah terus kae ana wong lho dikampak sikile. Dikampak tangane anggere tugel tukul meneh, tugel tukul meneh. Kae gaweane nyolong, gaweane maling. Kae kok ana wong sing dijejeli dhuwit cangkeme nganti suwek. Kae senengane mangan bondo negara. Utawa korupsi. Ngono kae. Lah kae ana wong wedok. Endi? Kae lho kae. Kae ana wong wedok tadi. Rubung wong wedok pirang-pirang. Terus saben wong wedok sing rubung nyilet awake. Awake tatu gedhe mari meneh disilet meneh. Endi to? Kae lho. Wah. Kae germo. Sing senengane adol wong. Mula kaya ngono kae. Wo werna-werna ya, Kak. Werna-werna. Kae kok ana wong gawa gelas sirahe dituthuki dhewe. Kae wong ngeterke wedang sing ora tau rata. Anggere nganti kliwatan siji. Sesuk hukume ngono kae. Apa iya kek domongi kok. Mula kudu sing teliti. Iya kek iya. Lah kok lho kae ana. Kaya ana wong nganggo sandangan Jawa. Kok lambene dislomoti nganggo rokok kae ngopo kae? Mongko dislomoti dhewe. Ah, kae endi to? Kae. Wah. Kae Wiyaga sing seneng nguduti udute kancane. Gone dhewe disaki ning jukuki gone kancane. Kuwi. Wah, ngono to kae? Heeh. Lah kaya ana sing malah rambe disromoti nganggo cerutu. Kae nek ana dum-duman rokok nganggo gelas, dikukup dilebokke tas. Kae cangkeme disromoti nganggo cerutu. Oh iya to, Kak. Heeh. Lah kae kok ana wong nganggo wong wedok ayu lho, Kak. Endi-endi? Kae lho. Wong wedok ayu mongko sandangan Jawa. Heeh. Kae kok dridine dicatuti dijabuti kukune. Ah, wah, kae sinden. Oh. Kae sinden nek bar nembang njaluk dit juragane kuwi hukumane dijabuti ngono kuwi. Oh, ngono to. Dadi kabeh iki mesti mawa dosa. Oh, iya kae. Lho kae ana meneh sing guyu nganti cekakakan nganti muntah-muntah. Bar kuwi terus cangkeme digajuli wong pirang-pirang kae. Kae dolop. Matine rekoso ngono kae. Oh, ngono lho kae. Heeh. Kae kok ana wong nganggo sandangan Jawa. Hmm. Mlaku dijegal terus digebuki. Kae Wiyaga sing bola-bali nguyuh. Urung wanci ning nguyuh wis nguyuh. Kae hukume kaya ngono kae. Lah kae kae kok beda dhewe kae. Sindi? Kae lho, ana piyayi kok nganggo sandangan Jawa. Lenggah neng kursi mongko kursine empuk. Sajake kepenak mangan woh-wohan pirang-pirang. Dirubung wong ayu-ayu kae sapa? Oh, kae dalang. Akeh sedakoe mergo nglipur wong pirang-pirang. Lah kok ora gelem turung karo wiyagane? Sengit karo wiyagane. Sengit karo wiyagane. Oh, ngono to, Kek? Heeh. Kek? Piye? Yeah. Aku takon karo sampean. Takon apa? Aku ana iki mestine ana bapakku, ana ibuku. Ibuku sapa? Bapakku sapa, Kek? Walah iki. Nek saiki durung wancine. Lah terus ngene wae. Ayo kowe tak jak ning Karang Kadempel. Mengko kowe tak duduhi bapakmu sapa, ibumu sapa. Ning kowe kudu budidaya goleki bapakmu karo ibumu. Ngono.
ngono kek. Heeh. Neng Karangkademel ki neng nggone sapa? Neng omahku. Oh, kowe duwe omah to? Wah, ngece bocah. Omahku ya nadyan kaya ngapa wujude ning aku duwe. Karangkademel kuwi apa? Desa. Oh, desa. Ya. Mengko tak tepung karo anak-anakku. Wah. Kowe duwe anak? Duwe. Apa ana wong wedok sing gelem karo kowe? Lha. Setan ora. Malah ngece karo aku. Aja mbok ece, bojoku kuwi widodari. Wah. Widodari? Heeh. Kowe lha edan. Apa kuwi widodarine katarak apa piye? Gelem karo kowe? Ora, pancen wis binesti kaya ngono. Ayo, aja kokean omong. Tak kanthi nang Karang Kademel, mengko tak duduhi bapakmu karo ibumu ning kowe kudu wani mbudidaya. Iya, aku manut kakek. Ayo karo aku. Ayo kae tak derekake. Kademel kae. Ya iki sing jeneng Karang Kademel iki ya iki. Ora elok. Ki wonten ning omahmu lah kok ijo royo-royo tetandurane sarwa becik sarwa apik. Panggula wentahing tetanen pancen ora ming. Pambudidaya nanging sinartan donga sebab donga tanpa pambudidaya ku ya ora ana gunane, pambudidaya tanpa donga kuwi ya muspra ora ana apa-apane. Mula kabeh pancen nganggo srana. Mengkono kek. Iya. Ya meng aku gumun. Ing atase aku bareng tekan Karang Kademel kene lah kok kowe lah dalah. Sing ning mburi kuwi nek kewan-kewan napa kek? Oh, Trondolo iki. Padake kewan, Truk. Gong. Kowe karo aku padake kewan. Sing ngomong sapa? Kaya apa? Satriya sing ning mburi kae sing ning ngarepe bapak kaya apa? Canom ngendi kuwi, Pak? Kowe engko tak kandhani nek wis rampung rembugane. Ora semacam-macam lho, Mir. Kowe iki anake wis telu. Gareng aku Petro. Ayo. Tumindak ora prayoga kowe, ha? Aja ngawur. Kowe engko tak kandhani aja ndakwa bapakmu sike. Wis ora kowe iki arep tuwa ning glidik e. Ceniningan soan. Dengkulmu mlocot. Kowe sapa kek? Iki anakku. Lho. Kuwi anakmu? Heeh. Sing mripate ora bener kuwi sapa? Wah, jan larake ati suarane iki, Truk. Ya sabar. Iki Nala Gareng. Nala Gareng. Nala Gareng iki lak sing ngower-wer ning dhuwur kae to, kae Gareng Pung. Sing dhuwur sapa? Sing dhuwur irunge dawa kuwi Petruk. Weh, lah dalah. Ana wong kok jenenge Cakruk. Oh, bagus-bagus budhek. Petruk kok ya Cakruk. Lah sing mripate kaya ndok ceplokan kuwi. Lambene jembare ora jamak kuwi sapa? Iki anakku ragil jenenge Bagong. Loh. Ana wong kok jenenge Ngesong. Ngesong nggo mendem kowe iki piye? Bagong. Oh, wis sapa ta, Mir? Iki jenenge Raden Wisanggeni. Anake sapa? Perkara anake mengko tak kandhani ning kosek aku tak crito karo Ndara Wisanggeni sik. Kok ketoke nyala wadi kowe? Menengo to. Aja nyaut-nyaut dhisik. Kakek, piye? Kakek mau janji karo aku yen to tekan kene aku arep tok kandhani bapakku sapa, ibuku sapa. Ah, kowe tak kandhani. Nek kowe takon bapakmu sapa, ibumu sapa? Prasaja, aku ora ngerti. Lah, jenenge kowe ngapusi karo aku, kosek to kosek. Aja kesusu. Aku ora iso ngandhake bapakmu karo ibumu ning aku iso menehi pituduh. Pituduhe piye? Kowe ora usah ndadak takon sapa-sapa. Ning takono para dewa. Dewa kuwi apa? Dewa kuwi sing nitahke awake dhewe. Papane menyang endi? Papane menyang kayangan kono. Kayangan kuwi ngendi? Kayangan kuwi papan sing gumantung tanpa cantelan. Ana papane ndah. Ing kono sinebut kayangan. Lah, dewa-dewa kuwi uripe ning kayangan. Apa to sababe kowe takon karo dewa? Mergo dewa kuwi ngerti mubah musi ing titah. Nek nganti dewa ora iso ngandhake bapa karo ibumu, wajib dewa tok jotosi, nek perlu tok ajar. Loh. Dijotosi iki dikapake? Ala iki. Bagong piye?
dijotos iki digoleke ketan terus dibuntel godhong gedhang kuwi enak banget. Kuwi sing mburi kuwi kok nek omong kok idune lek nyiprat tekan kene. Dijotos kuwi tangan karo tangan utawa tanganmu ditibake raine dewa. Ngono ya kek, heeh, sing banter. Tok ajar, pokoke tok pulosoro. Nek dewa ora nduduke bapakmu ibumu sapa? Kowe tak penangake ngajar para dewa ning janji. Janji apa? Kowe aja kandha nek sik akon aku. Pokoke karepmu dhewe. Ngono ya kek, heeh. Lah terus aku lek munggah ning kayangan, kowe iki wong pinter, wong dedaya. Nek mengambah Dirgantara, ora bakal kurang akal bisa geni. Miat tangan ning kalangguan. Akar pandan moncar. Ong. Tinan ler kekonang, surem sorot titan badang. Kasoran bacaring purnama ing gegono dasari mangsa katiga. Yen ngono aku tak munggah ning kayangan yo kek ning kaya ngetutke karo aku. Kowe mesti tak tutke. Jaluk pengestumu. Dewa tak takoni bapakku ora ngerti, buku ora ngerti aja kelakon dosa. Kayangan tak gawe sungsang bawana bali. Yo sing ati-ati bisa geni. Bapak kaya akrab banget. Kowe ora ngerti. Kae iki sejatine, Apa iya? Weh, domongi kok. Lah kok iso ketemu karo bapak? Nek tak sejarahke suwe. Butuhe kowe ngerti. Sopo, Reng? Ngerti atruk kae janjane, Tenane, weh domongi kok nek ngapusi aku ya ngapusi bapak. Sopo, Truk? Guys, jadine iki. Ngopo e? Iramu mlebu nang kuping. Keri. Iramu ditekok sik, tekok dengkulmu mlocot kuwi lho. Iya. Tenena, tenane kok tenene. Oh, tenane, tenan. Wah, jan mulane kok suarane atos. Nawa Gareng Petruk Bagong. Kowe ora usah melu-melu perkara iki, bocah kae tak tutke. Tawa-tawatane. Kowe dhisik ana mlaku nang negara Ngamarta apa ana kawan? Ya Trayo. Ya. Iki sapa? Ana-ana meman munggah ana ing kayuwangan. Lah kok banjur apa-apa dirusaki, apa-apa digawe rubuh, kowe sapa? Takon karo aku wis anggeni kowe sapa? Aku Bathara Penyarikan, Bathara Penyarikan. Sikilmu sak cengkang ora ngambah bantolok. Kowe apa? Apa jim setan priprayangan? Hus, aja ngawu gawar-gawur. Ulun iki dewa. Lho. Dewa? Iya. Lah yen ngono kowe sing tak goleki. Aku arep takon karo dewa, takon apa wis anggeni? Yen kowe ngerti wong tuaku, bapakku sapa, ibuku sapa? Lho. Lah kowe iki lahir saka ngendi? Kok takon bapakmu sapa, ibumu sapa marang aku? Ulun mboyang ngerteni. Kowe iki dewa kok ora ngerti iki piye? Ulun ora ngerti tenan. Wah, dudu dewa wae.
sandangane padha karo sing tak ajar mau. Iki sandangane padha karo sing tak pola mau iki ya dewa. Ya ulun Bathara Indra. Bathara Indra karo penyarikan apane? Ora sandha tak takon merono. Kita wigatine apa? Takon. Takon apa? Bapakku sapa? Ibuku sapa? Ulun boya ngerti padha wae. Wah. Ana bocah gawe geger kayiwangan. Iki sapa? Iki wujude wonge gagah. Untune kaya cathut. Ngunekke dewa kok untune kaya cathut. Ning sandangane padha harus tak ajar mau. Kowe ya dewa? Ya, aku dewa. Jenengmu sapa? Yama Dipati. Bathara Yama Dipati. Ya. Bapakku sapa, ibuku sapa? Lho. Lah aku ora ngerti. Nek kowe ora ngerti kok tak ajar kaya kanca-kancamu jabut nyawamu. Wah. Wah. Oh. Lho. Kowe ngopo? Lho kok ora ketut to nyawane? Kok ora ketut nyawane? Nyawane sapa? Nyawamu kuwi. Lho, kowe mau njabut nyawaku to? Iya. Aku njabut nyawamu. Iso ora? Nyatane iki urip, kowe ora iso dijabut nyawane. Kowe sing tak jabut nyawamu. Wah. Mareno smubang wangaruna kadinetrane nganggo rapuh sabdaning gukiloring kanigara sageter kene dongan ningkung lir wuwu sing pini panca ana nom-noman gawe geger kayiwangan sapa iki sapa iki lah kok dadi kowe ngadeg ana ing gigiring wujuding lembu utawa sapi mongko tak sawang lah kok aneh temen tanganmu papat tenggokmu cacat kowe sapa takon marang ulun dewaning poho dewa Bathara Guru. Loh, Bathara Guru? Iya. Aku nalindaning poho Jawa to. Ah, dalah. Yang ngono ke pasang Yogyakarta tujuhin ini. Dina aku ketemu karo Bathara Guru. Bathara Guru, gandeng kabeh kamu lamu poho dewa poho ora ngerti wong tu aku, bapakku sopo, ibuku sopo. Mula aku takon karo kowe. Ayo wang suruh nopi takon kan dipertites. Wong tu aku sopo, bapakku sopo, ibuku sopo. Loh. Yen kita takon bapa lan ibu ulun mboya ngerti. Lah nek kowe ora ngerti bedane apa kowe dadi Bathara Guru? Bedane apa kowe dadi nalendraning para dewa? Ora ana gunane kowe ngratoni ana ing kayiwangan yen kowe ora ngerti bapakku karo ibuku. Monggo kowe ngerti kowe iki dewaning para dewa. Ngerti marang mbahmu sing kita. Wis anggeni ulun mboya ngerti. Ora usah dadak kowe kan gunung tanpa guna. Ora ngerti bapakku ibuku aja takon dosa lak jongkeng kawibawanmu. Ora pantes kowe dadi para dewaning para dewa guntur geni guntur angin sirnakno wisanggeni. Kowe iki ngopo Bathara Guru? Kowe iki ngopo aku tak takon kowe dewa kok seneng dolanan kembang api? Us. Kembang api pi. Lah iki mau kelap-kelap nyamberi aku apa mbak anggap aku kalah? Apa mbak anggap aku mati? Ya ngono apa piye? Wis anggene ora iso mati.
Budhe wis sanggrene ora tak tuduhke bapakku sapa ibuku sapa aja takon dosa. Hayangan iki tak gawe sungsang bawana balik. Yen perlu kowe tak wirang-wirangke Bathara Guru. Eh ladalah. Sip sip. Ya ngono kuwi. Terus aku kan tokan takon sapa kek? Bathara Guru wae ora ngerti. Bathara Guru ora ngerti doyak. Doyak. Pokoke nganti kecekel. Nganti kudu meneh ngerti bapakmu arep ibumu. Lah nek tetep ora ngerti, wah tutuki raine Bathara Guru. Wah, lah mati dening aku e. Manguswa miyong ambreng angang adi karunan ing kaswase dosang gonto supaya golek menyang di dununge ya kuwi Janaka. Wah, ora ngira babar pisan jlamprong minggat nganti tetahunan yen nganti ora ketemu apa kelakon Pandhawa bakal gutak. Bina ini loh duni demawai ngelamang tuang pukulun boten nganti kan nyono-nyono jeneng nganti ke pukulun ini yang terdak untuk matio podo kulo ngatur akan sembah mabek ini loh kunjuk pukulun yoyo kresno lun tombo guru hakeku aku ngatur ke sembah yoyo orku doro lun tombo ngantem apa pukulun kresno lun nyun senjoto pitulung kayuwangan geger disabab pake tingkah polai nom-noman kangaran Wisanggeni ingga ngamuk oneng kayuwangan guntur geni guntur angin uratu momo malah dheweke bakal jungkeng kalawan kawi bawa nulun Kresna. Weh lah dalah namung titas wanta teko ngedapi-dapi pukulun latri seminggah kayuwangan badheku lo depani pukulun yo pukulun jaluk tulung yo Kresna inggih pukulun. Wangune iki bocah sing wani ngrusak kayangan. Bocah ora sepirwa pikira lak idake modar. Iki sapa? Ana ratu kok kulite ireng banget. Iki sapa? Lho, kowe sapa? Takon karo aku jenengku Wisanggeni, kowe sapa? Aku Nalindra Ndarawati Prabu Kresna. Oh, Nalindra Ndarawati Prabu Kresna. Iya. Sing mburi sapa sing gedhe? Werkudara. Kowe Wisanggeni. Ya. Ngopo ngger kowe kok mlayu-mlayu goleki beburonku? Lho, beburonmu sapa? Iwang Pikulun Bathara Guru. Kowe kuwi titah warwani karo Iwang Pikulun Bathara Guru ki apa demen kualat? Kualat sing endi? Nek kualat wis mau-mau aku. Nyatane Iwang Pikulun Bathara Guru tak oyak. Kayangan tak gawe geger aku ya ora kualat. Nek kowe kena tak pringgake becik lereno aja ngoyak-oyak Bathara Guru. Kowe iki sapa to? Kowe iki sapa? Kowe apane Bathara Guru? Kowe dulure ya. Arep nrimake, kan nrimake Bathara Guru tak oyak-oyak. Ayo. Aja meng kowe. Sing gedhe dhuwur kae mungsu aku nek nganti aku kalah, aku meguru selawe taun. Mikira jangkae. Kusik to kusik. Kusik aja kesusu. Bocah cangkeme elek. Wah, pikiro. Aku kok ditantang Werkudara ora tau mampu penantang tantang karo bayi wingi sore. Tasah kakean gunung tanpa guna. Apa demeku duwe kuku dawa banget ngono apa piye?
Apa ora semelang nyogok bokoke kacane? Iya. Ya ngono kok piye? Kowe lah wong iki ketoke galak ning duwe duwe keluwihan nek Gojek rada semu. Semu yo men. Mikir lak jangkae. Ora wedi karo bayi wingi sore. Ora sah kakean Gunung Mayo. Sing ngarep bisik sing maju yo kena. Sing mburi dhisik sing maju yo kena. Kowe ora lunga sarapanku tak tibani senjata cakra. Apa? Senjata cakra. Kowe ngerti ora? Pusakane Bathara Guru wae ora temu apa ning awake wis anggeni lah kok dadi kowe mung pamer pusaka kadonyan. Ayo. Rangkepo sewu pusakamu. Ayo, cocokno ning dadane wis anggeni. Nek nganti aku lara, mati meguru karo kowe. Mati dening aku. Ben ampun, Ndara. Ampun, ampun, sabar. Jotok panangi kek, minggir ratu ireng yo gleleng men sabar, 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 sabar apa? Are ngetokke jotok cokro tak tamelane kaya ngopo? Sabar. Iso ora sabar? Iya. Ora manut karo wak tinggal lunga. Ora, ora kek, aku manut. Ora kok sik iki rak Semar to? Nggih. Lah kok dadi aku arep nampani nibani pusaka karo bocahku kok tok penging bengak-bengok suka doang. Ide pol. Nggih. Wow, dadi kaya ngono nggih. Sampean mungkin nek mateni lari niki, sampean getun. Lho, getune ngopo? Getune ngopo? Bayi cangkem elek. Deprok wae modar. Minggir kae, jangkae kae, wong gedhe dhuwur kae. Rumangane opo aku wedi kok. Kuwi cangkeme kaya ngono kuwi. Sabar to, sabar. Aku mangkel. Ora kena mangkel. Manut karo kakek ora? Iya, iya, kae. Wah, Brahmanu tak tinggal lunga kowe. Sing ngomong sapa? Iya, iya. Njaluk ngapura. Nek tak tinggal lunga kowe ora dikonco. Iya, iya kek iya. Ora bocah iki kok manut men karo kowe. Iki sapa? Mang Riyen to. Mang Presani coreke Pasuryane. Ndel. Loh, lah sapa? Rekudara kowe ngerti ora? Ora. Ora sudi ngerti karo bocah. Ora sudi ngerti karo cah wani karo wong gerak. Wah, wow, pomo duwe anak kaya ngono tak pateni wingi-wingi. Ayo ayo areng apa? Areng apa? Sabar. Iya, Kak. Aku nek karo sing ireng ora patek mangkel. Mangkel karo sing gedhe kae. Kaya gleleng-gleleng dhewe. Gedhe glombyor iki. Aja kaya ngono ta. Iso sabar ora? Sabar-sabar apa rumangsane anggape ora? Mang presane coreke riyin. Rata ya, kowe. Ayo. Kampokmu kapan? Nek merem ya merem rasa dikuat-kuatke. Mripate nganti gedhe cilik. Orang kowe iki gagas apa to? Kula kandhani. Niki niku dudu sapa-sapa? Lho. Apa iya? Nggih. Lah kok dadi Semar ngerti? Kula sing ngerti lakone bocah niki. Nek sampean mateni napa mboten gelo? Lah dalah. Iki ngopo kek aku dirangkul iki ngopo? Niku Pakdhe. Pakdhe sapa? Siwa. Siwa apa tengen? Sampeyan iku senengane Siwa Pakdhe. Kakange bapak. Loh, nek ngono Pakdhe kuwi ngerti bapakku. Ning ora entuk takon iki kudu takon Bathara Guru. Nganti sak jelek. Nek sampean takon iki niki ngerti, ning sampean ora iso ngajar Bathara Guru. Sebabe sing marahi sampean pisah ro bapak ro ibu sampean niku tingkah lakune Bathara Guru. Kresna. Ngopo? Sopo? Aura dikandani. Wah. Apa iya? Lah nyatane Semar cerita ngono. Wah, caedan. Wah. Arek ngrangkul ora? Ora.
Karo putrane kok kaya ngono ya. Jane mbok yo ngrangkul. Sopo kek? Eh niki niki yo Pak Dhe ajeng ngrangkul sampean. Ora sudi. Suarane atos kok ngrangkul aku. Eh niki Keng Pak Dhe kok ora entuk ngrangkul. Eh sesuk wae ning ngrangkul kapan-kapan. Oh, kowe senengane yo ngono kok. Yo ben, suranti anak yo ngono ora apa-apa. Wah, suarane yo ngedap-edapi. Lah terus aku kudu piye kek? Eh, Bathara Guru tetep doyak nganti ketekel. Ora mati nduga mono lah kok dadi kaya ngono lakone. Wah, lah mula Janaka setahun luweh ora bali. Lah wong wis semono gedene. Piye? Nggih, sori. Nganti lali kula ora basa. Karo ratu kok emah. Wah. Dipol aku karo Kresna kudu piye? Mang nekseni babaring lakon iki awi, bocah nika ditutke, Ndara. Tokang nyarwang sepinto kumbang ngacaping matu sarining tawang Raden Janaka wonten dawuh penemban mestinipun jengandika Raden kundur wonten negari Ngamarta menapa kasatriyan Madukara sampun ngantos lajeng mapan wonten ing pertapan Cakrawala mriki suwita dhateng begawan Kumbara Resi Raden Kulaturi emut dateng kewajibaning kasatriyan. Kulaturi emut dateng kaprajan jengan di koraden. Samun ngantos panjenengan dipun senggu sawijining satrio ingkang singlar dateng kewajiban penemban. Kulo sampun pisah kalian memani ing jejantung kulo. Yayi Dersanala. Kulo sampun kecalan. Inggi menika katresnan kulo. Jabang bayi yang mapan wonten ing kandhutanipun Yayi Dersanala. Kula Janaka gesang wonten ing malam padang sampun kadidene sarah munggu ing lautan wastra lungset ing sampiran. Kula badhe mapan wonten ing mriki ngantos pejah kula benjang penemban. Kadidene Wang Pikulun Bathara Guru ingkang cedhak wonten ing pertapan Cakrawala. Kula ingkang abdipun Kumbara Resi ngaturaken bekti kula kunjuk Wang Pikulun Bathara Guru. Kakang Narada sampun kados mekaten kakang. Kula sampun dakwa utawi kula sampun ndodo ing kalepatan. Kulo sampun ngrumaosi lepat Kakang Narada tingkah lampah kulo nalisir saking anggrang-gring kautaman. Kulo dipun kapokaken dateng lari wingi sonten namipun wisanggeni Kakang Resi. Kakang Resi monggo kundur wonten ing kayiwangan namung jengandika Kakang Narada ingkang saged damel padhang kayiwangan Suralaya Kakang Narada. Yang adi geton tembe wingking menika sanjanipun sampun boten wonten ginanipun ning gandeng sak lali lali ning menungso menika isih bejo sing eling lan waspada tegesipun panjenengan menika ngemudi bilih ingkang kakang dipun lampahi wonten ing kayiwangan menika lepat inggih Kakang Narada inggih
wonten nem-neman ingkang nami pun pisang geni ingkang ngoyak-oyak dateng kula. Kajeng Iwon, panjenengan legami ingkang menika. Ingkang nami pisang geni kula ingkang badhe mapakaken Nadi Pramesti. Apa-apa Hong milah geng mas tu nomo sidam sekaring bau no langgeng kaneko putro ayo konten dawa bukulun manik moyo unten timbalan bukulun boyano ingin kudu ngadili kelawan jeneng kita kejoba mongulun kita wis gawe geger kayiwangan kita wis ngergeti suci ning kayiwangan kandi patrap kita ingin nalisir soka ngerang-gering kau tamat kita nganti mentolo gendak sikoro kelawan wong kang wis podo bangun bebrayan angka loro kita menehi kaludangan Bethari Durga nyiksa kelawan jabang bayi tanono liya kejaba mung wisanggeni mula gage seksenono wisanggeni iki titah dadi kelangenan ulun wondene manik moyo kita nggone munggah ning kayangan bareng kelawan ulun sabab ana pidana ing bakal ulun patrapake lawan jeneng kita manik moyo aduh kukulun kula nyuwun pangapunten yen to mung pangapura besok bakal kita baleni meneh rasakno paukuman saka panjenengan ulun. Wonten dawuh. Kita ngerti ora karo bocah sing ngarep iki? Nggih. Mboten mangertos arane Wisanggeni. Arane Wisanggeni lan sumurupa, ya iki jejabang sing ngeneng kandhutane bojomu Dresanala. Janaka, iki anak kita. Anakku nggih. Anakku wong bagus. Kak, iki sapa? Ah, niki papa. Us. Iki bapak utawa ingkang Rama. Lho, iki bapakku, Kak. Nggih, naminipun Ndara Janaka. Waduh, Rama, aku ngaturke penuwun, ngaturke bekti ya Rama. Kakang Semar kok bocah ora iso basa. Arep ora iso basa ning niki kelanganane Sang Asih Prana. Mula niki ndugal kewarisan dipenangake ora basa karo sapa wae. Iya. Ngaturke panuwun ya kek wis ana nemokke aku karo bapak. Iya iya. Kakek iki sapa to, Pak? Iki sing momong aku. Lho, sing momong bapak? Iya. Sapa jenenge? Lho, apa kawit mau durung tepungan karo iki? Durung. Dheweke mung gelem disebut kakek. Takon dhewe. Kuwi jane jenengmu sapa to, Kek? Hartono. Wah, ayo tak goleki ning Amarta kok ora ana wong. Wah, wis cedhis-cedhis do metu. Wis. Sinuwun Darawati. Iya, Bagong. Darawati Kudara. Iya, Bagong. Lah, bapak sing suarane gedhe kae sapa? Kae kakangku. Lho, kadangmu sepo? Iya. Jenenge Werkudara. Siwa utawa bapa ngono engko ndak nesu. Wah, Janaka duwe anak calon gali. Ora ngono kowe. Iki ki ndugal kewarisan.
diwenangake ora basa karo sapa-sapa kaya aku. Ya terus apa ora wae. Mbok ngono. Kowe terus ganggu terus. Bagong terus mutung. Terus melayu ora. Ibumu menyang endi? Aku ora ngerti. Kakang Semar ibune iki menyang endi? Digawa Dewasrani, tak pecah ndase Dewasrani. Ayo sampean kile ngendika ya cobloko kaya. Ibune nendi? Ibune digawa Dewasrani, pecah ndase Dewasrani. Acetro kae muring tenan kae. Wis ben kapok Dewasrani. Cakro Petro. Lah aku ngertine lagi pisan mau kok ya nek lali ya njuk ngapura Cak Petro. Ah. Sing matane kira mau ndi? Oh, Reng gelo Reng. Ngapa? Lah iki sapa mau, Kek? Wi Gareng. Ah, iki Gareng. Ah iya. Lah sing mripate kaya ndok dadaran mau? Gong, boleh Gong. Wis tak paro muni ngono. Sing diparo awak mataku jare kon ndok dadaran. Wis tak paro matane omong ngono. Iki bendaramu. Wis ora sudi bendara kaya ngunekke mata ndok dadaran. Nang omah disembah anak bojo nang kene mung padake bakul ndok. Yo rasa nesu ora. Aku pengen karo ibuku kae. Ayo ditutke bapakmu Ndara. Serani tau nono windu nono aku ora bakal gelem ladeni karo kowe. Wong sing jeneng aku tresno kok sampean ora iki terus piye coba? Ya bener. Sing jeneng tresno kuwi jaran saka kulino. Ya wis pokoke tak trateni wae. Iki wis ana pira? Pirang dina mapan ana ing Nuswa Kambono utawa Nuswa Rukmi? Nek kowe ora gelem karo aku sepira ta kekuatane wong wedok. Mesthi aku bakal ngrudo paripeksa karo kowe. Kuwaton kowe tak rudo paripeksa karo aku. Kowe ngladeni karo aku. Tegese wis sah. Nggonku mengko garwa Mbak Yuku. Ya kuwi Kakang Mbok Ayu Dresanala. Yen pancen wis wani bebeda karo bojone Janaka, kudu wani ngungalke dodho. Sing lanang kowe apa aku? Sing lanang tenan ngukuk Dresanala. Bedhah dadamu, pecah ndasmu. Bodoh. Wah! Mati aku. Kon Piyo piyo Janaka. Areng ngopo kowe? Areng ngopo? Batu-batu mat anakku diajar Janaka, gedhoane anakmu sing elek. Wis pantes diajar karo ndaraku. Tok sumbering perkara iki mesko kowe, saka cangkemmu Betari Durga. Batu-batu mat. Wong kepengen napak kamulyaning bocah. Napa kaya mulyaning anak iku wajibane wong tuwa. Ning aja sasar susur tumindakmu kaya ngono. Aja sak penake dhewe. Jagat kobar mergo saka gelak gedhowamu. Ora mulih ning papanmu adu gangi nang kene patoba. Batobat apa?
Mati aku. Batu-batu masih kekara pepeye. Di gulung-gulung kayak gini. Kau orang, aku ingin ngajar yang ini. Ayo, ayo. Masuk batu batu, ulah alek sampai naik tu. Nah orang tahu ulah alek tak rugi. Kudu diulah alek. Batu batu, mandi karena baby ya tu ya. Aduh. Ayo Bali ora. Bali ora. Iya Bali, Bali. Janji sih gawe geger aja tak kon dosa. Oh, aku mungsuhmu. Inggih Kyai, inggih kula semut to, Pak. Ayo mulai. Inggih. Mulai ora. Caroko bali nyuwun pamit Kyai, nyuwun pamit. Sonolo, opo, pangeran ono dawuh opo, sawangan bocah sing ning arepamu kuwi, kuwi sopo, aku ora tepung, aku ora ngerti, tak kandhani ya Dresanala, kuwi Wisanggeni, kuwi anakmu Dresanala, tobat, tobat Wisanggeni anak. Petro, non, Rini yo, buatan belakang Riki Mawon. Ngapa itu? Oh, lumayan. Tita nono, ragilam Rini tita nono. Beripun, singa kon sopo kok metuk ke bujuku. Kulo niku mboten methoke, mriku mlayu mriki kulo niku ajeng mriku, juga niku lho, teklek niku lho. Terus mak dum ngonten gathuk ngonten. Ya ora sengaja ya. Wong edan malah cengengesen. Iki Kanjeng Ibu bapa? Iya. Anakku nggih, anakku. Kanjeng Ibu mau nendi? Aku digawa dewa srani. Ibumu seneng-seneng ngawur. Seneng-seneng piye? Sing ngomong seneng-seneng ya sapa? Nyatane mau neng kono lak deloke saka kadowan doting geni. Ora. Ora. Ngaku wae semengane ngono kuwi. Mbok ya saiki ngilu karo sampean dhewe. Terus aku dunake sak penake dhewe aku seneng-seneng aku diusani aku ning kono rasane kaya dikunjur. Saiki kula tak takon karo sampean, sampean bojone pira? Sing seneng-seneng sapa? Saiki sing tak anggap bojo lagi kowe. Lah saiki terus esuk pira tak takon? Ki ngopo ta iki? Enten apa? Sengit. Mungkin iki rasane ora seneng mapan ning negarane dewa srani kok diunake seneng-seneng sapa wedok sing ora nesu wedok. Aku dineng kono dianggep seneng-seneng. Sampeyan yo salah. Sampeyan niku kleru. Nika niku atine krojah raja mergo pisah karo sampeyan. Lah sampeyan niku terus ngerti cemburu ta, Mas? Ada cemburu ta? Iki utike dilangi sik gah aku. Ayo dibuang. Mulai njur tas-tas ora. Ben. Mangsaku nek panjenengan ana kaludangan mlayu ra kudune Dresanala ki mlayu malah tenguk-tenguk neng taman. Ngono ora padha karo seneng mapan neng kono.
sing seneng ki ya sapa mbok ana ngawur ora. Duh, guys mulai kekerasan. Ini ora seneng aku. Aku ora seneng ngono aku ora apa-apa aku. Kene. Mriki. Napa-napa niku kudu dirampungke. Ora dienggo nesu. Ya kuwi sing marah. Kok njur nggawa tutuk aku dituthuki. Ya ben dituthuki wong nyatane yo. Aku diarani werna-werna mbok nek nganti kulitku disenggol diwasrani tak suwek sandang aku senggol diwasrani tak obong. Ha niki ya wis bener kok. Ning kono ketok jenak le tenguk-tenguk. Malah neng taman wong loro do ting geni. Wah, apa yang kamu perbuat? Kira ngerampungi masalah mana? Piye to piye? Ngene yo tak kandhani yo. Ora aja sok kaya ngono kuwi ndak dicontoh anake. Pisang geni kawit mau melirik mripate kae lho. Nek ngerti kowe padha congkar ora prayoga dadiane to. Iya ra? Sing apik kabeh lakone wis padhang, Dresanala wis bali, Janaka ya wis ketok. Ngene tembayatan kok diteruske, malah wis peputra ya kuwi. Wisang geni. Iki sesuk yang bakal nyambung sejarahmu. Ngono. Dadi kowe iki aja kaya ngono. Nek kowe kaya ngono, ateges kuwi ora jeneng kaya ngono. Mergo kowe iki wong lanang, kowe wong wedok. Dadi kudu rukun antarane lanang karo wedok. Iki aja nganti padha bendak sirah. Wong Kresna kok kaya pelawak. Yo duh. Nanangan ora. Ngapunten. Pun padhang boten sawerni-werni. Petro, nun. Werku dara kae lho. Balane Dewasrani kon nyingkir nggih. Monggo, Den. Joro Yakso, Ratu Gustiku Tatu Arang Ranjang. Arsa madangi jagat mung sa pucak ing bukir marebak bang sumirat keneng sorot ing surya mekolan gunung wiji sejati sampun lahir. Mugi-mugi saged ngrengkuh sangganing para muda sami wangsul dateng kewajibanipun. Anggenipun sami gadah kewajiban anjagi dateng budaya menika. Yo Semar. Mugi-mugi sedaya manggih lestari nirbaya nirwikara durga mendhak kala sirna. Sampun paripurna crita kula sedalu menika. Kula pribadi lan kanca-kanca kula nek wonten pati nyuwun pangapura sing jeneng menungsa kedurungan ina lali salah apes kelawan mati nyuwun gunging pangaksami lan kula nyuwun pamit wangsul sak rombongan Ndara.